Bang sayuran tomat amplop wonten nggih monggo lumarap wonten sanesipun tamu undangan semoga saat ini masakan B panen gambar paket barat bersal lebih sekat gambar baru bisa jadi wonten. Semoga saat ini pun bergoto prajurit saking padukuan Gribik. Lumampah hormatipun Pak Sunio, kasihipun Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul pilih adicara seperti desa-desa Kanarejek wonten namung dinten menika mangke dalu wonten pangkiran ringgit Purwostalu Natas wau dalu iki wonten panggung kesenian ketoprak sadèrèngipun ugi wonten panggung kesenian anak-anak lomba toklik antar RW ugi wonten katalupen kegiatan-kegiatan agamis. Beginipun katang warga tadi desa Karang Rejek kegiatan nuansa budaya dan nuansa agama menjadi satu dan berjalan seiring sejalan di desa Karang Rejek. Pareng lumarap bergoto prajurit saking padukuhan Blimbing Lumampan Susilo Anurogo Anute iringane Gongso Lumampai bergoto prajurit saking padukuhan Blimbing Thank you.
SD yang sejak dini sudah dikenalkan dengan seni tradisi utawi gamelan. Nyuwun dhumateng pangestunipun Bapak Wakil Bupati oleh anak-anak yang masih berusia sangat-sangat muda belia, anak-anak tetap terus untuk berkesenian, tetap terus untuk mencintai seni karawitan seperti yang ditampilkan pada siang hari ini di Kirab Budaya. Bagi upacara-upacara adat di Padukuhan Bibik, hadroh karawitan, lajeng bibik ugi wonten upacara gumrekan. Upacara gumrekan yang insya Allah nanti akan diadakan di bulan November. Ini tradisi upacara gumrekan. Kelerasan Mas Bergondo saking upacara gumrekan niko pun pandekani Mbah Gumrek piyambak. Nggih, niko Pak Kris Gumrek. Kelerasan begini laripun ugi Mas Gumrek. Nah, menika Surayun. Surayun menika rebutan kados dene opat. Lajeng wonten kepala-kepala kependem ingkang bijang dipun wontenaken pas upacara tradisi gumrekan bulan November. Kasur lagi Bapak Wakil Bupati di Hanjenengi wonten ing upacara tradisi gumrekan. Kagem selamatan Rojo Koyo dipun mlebu idola sanesipun. Ugi wonten grup Gejok Lesung. Grup Gejok Lesung saking Padukuhan Bibik sampun nate derek festival wonten ing Yogyakarta nanging pangestunipun dereng pikantuk juara. Menika reog tradisional saking Padukuhan Bibik mempertahankan tradisi di tengah-tengah kreasi reog-reog yang lain. Nanging tasih wonten grup reog tradisional ingkang masih mempertahankan ketradisionalannya. Menika reog-reog tradisi ciri khas reog tradisi Gunung Kidul menika wonten Mbah Pentul kalian Mbah Beles. Menawi reog DIY ingkang asring lomba menika mboten wonten Pentul Belesipun. Mugi taun menika dumateng Bapak Wakil Bupati. Menawi reog tradisi Gunung Kidul menika wonten Mbah Pentul, wonten Mbah Beles. Lajeng jarak kepang, pemedang, pemayung, prajurit tombak. Menawi reog ingkang asring kados festival wonten DIY menika mboten kados ngaten menika kados benten. Kula mugi-mugi nyuwun dukunganipun Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul tahun kajeng dipun wontenaken festival reog khas Gunung Kidul. Ada banyak tulisan kuat dilakoni ora kuat tinggal kopi. Tukang maido ora obat ora ketoro. Ya ora ketoro tulisannya karena ketutupan maksud kula. Matur nuwun kadang-kadang saking Padukuhan Bibik menika badhe karnival. Kelerasan di Padukuhan Bibik iki wonten bengkel. Wonten bengkel wonten kelompok tani di Oroto Duk. Salajengipun kepareng badhe lumarap wonten sanesipun panggung kehormatan. Tasih wonten ing upacara kirab budaya dalam rangka bersih desa Kawir Rasul Karangreje tahun 2018. Menika bergoto saking Padukuhan Karang Gumuk Setunggal. Padukuhan Karang Gumuk 1 matur nuwun dumateng Pak Dukun perangkat di lembaga Padukuhan. Ikan tahu suningo bilih Karang Gumuk Setunggal, Karang Gumuk Kali, ugi Padukuhan Karang Sari. Bincang ugi badhe wonten khusus upacara perti deso Rasul.
sidang wonten ing bulan Oktober naik boten kelentu. Niku Bapak Kepala Dukuh Pak Mardi badhe mendhet Brambang. Tidak mau kalah, mau diserahkan kepada Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul. Terima kasih, matur nuwun. Matur nuwun Pak Kepala Dukuh, didampingi Pak Kades menyerahkan hasil bumi Brambang. Saksen limo berjuang labuh negoro. Matur nuwun Brambangipun. Aduh. Terima kasih, kita beri tepuk tangan matur nuwun Pak Wakil Bupati. Reog tradisional masih utawi saking Karang Gemus tunggal. Kita ugi sampun asring nampi tanggapan wonten ing papan sanes. Asring ugi nampi tanggapan wonten ing papan sanes budul Rono Salimulyo. Kita ugi reog tradisional katite wonten Mbah Pentul kalian Mbah Belesipun. Ugi wonten jaran Jepangipun Medan diwoten berbentuk berjuta astagun mbak makin dipun tau selegal bebek woten ini panggung kesenian tireng letak tak paripunan pun upacara kenduri temutan semusul padukuan karang duwet kali ya. Pada tahun penghormatan rumiin, niko kata-kata Ariot Budo Lelono, Pasukuan Karang Gemus Tunggal, tahun penghormatan kemateng para tamu, undangan ingkang lenggah wonten ing siang menika. Mendak, mendak. Sampun cekap panggilipun daos panghormatan. Kita akan mencari kita hampir kohar misi kohar
sak rumai tomo sak kumpai angkot. Ingin menikau kuki keparwa koko tokol wadiso kerso hanamsu soanan taratan panggutus kulewarko ganti pangasat Gusti Pangeran Inten Mohras Lan Asih tansah pijabai ingin satemah kulewarko tansah kirausaken kesan Inten Agong Agam Koko Tiganteng Kiriakan Saking Koko Riso Ila Sampo Sowo Sinatakha Jadam Kahayu Amin Ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Tonggo para petani rong, awet asaling ketua lebito, uko karti kinario sarasarono, perti bito, panyuwunan marang kanggo-kanggo, mugia tansah paring kawelasan, saha kamiran, tumrap gesang kita kabeh, satemah. Mahanani warga adem ayem tata titi lan tentrem sembada kang sinetya jumbuh kang kirayu teka kang jinaka kanthi asesanti jaya-jaya widayami rahayu ingkang tansah tinemu ayu bareng mancing ing sanggar pamuda rahayu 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 dumateng sanggar pamuja ana Sutya Coplok saking kembangan lumampah mabuku Yayah Prayitning Ewuh Lerdemeng kaya lintang Bima Sekti Hanyuwak tutuk ing raga tingran wonten ing dinten Senin Wage rikal gandheka kepareng tumamah ing upacara peti desa Asul pun para minangkang tansah sinandhi ing pangusaha kula endah dening budaya luhur